Nyuwun kawigatosanipun bilih acara pakempalan wonten ing dalu punika badhe kawiwitan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparengna kula matur wonten ing ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat binektenan. Para bapak anggota pakempalan warga RT 6 RW sekawan Dukuh Mbolo Kidul ingkang winengku ing pakurmatan. Murwakaniatur sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan awujud punapa kemawon satemah ing wanci dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged manunggal wonten ing dalemipun Bapak Sahid Raharjo saperlu parepatan utawi pakempalan rutin kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salam saha sholawat mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan kula anti-anti syafaatipun binjing wonten ing yaumul kiamah. Para bapak ingkang kula hormati, keparengna kula ngaturaken urut-urutaning lampah tata cara pakempalan RT ing dalu punika. Acara ingkang angka setunggal inggih punika pambuka. Acara ingkang angka kalih atur pambagi harja. Acara ingkang angka 3 palaporan kas saking bendahara. Acara ingkang angka sekawan parepatan saha sarasehan. Acara ingkang angka gangsal inggih punika panutup. Para bapak ingkang kula hormati, ngingeti wedal sampun dalu. Pramila sumangga kula dherekaken mbikak acara pakempalan RT ing dalu punika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak ingkang kula hormati, acara ingkang angka kalih inggih punika atur pambagi harja dumateng Bapak Sahid Raharjo wekdal kula aturaken. Sumangga para bapak ingkang kula hormati, dedaharan saha unjukan sampun kasugata wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saking Bapak Sahid Raharjo panjenengan sedaya kasuwun hangrahapi sumangga dipun wiwiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak ingkang kula hormati, acara ingkang angka 3 inggih punika palapuran kas saking bendahara dumateng Bapak Widodo Sumarto wekdal kula aturaken. Sumangga para bapak ingkang kula hormati, acara ingkang angka sekawan inggih punika parepatan saha sarasehan ingkang badhe dipun pimpin dening Ketua RT 6 dumateng Bapak Kardimin wekdal kula aturaken. Sumangga para bapak ingkang kula hormati, saderengipun acara pakempalan ing dalu punika dipun tutup, ngaturi uninga bilih pakempalan ingkang wulan ngajeng manggen wonten dalemipun Bapak Ahsan Ilyas. Para bapak ingkang kula hormati, acara ingkang kaping pungkasan inggih punika panutup. Sumangga pakempalan RT ing dalu punika dipun tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan.
Alhamdulillahirabbil alamin. Cekap semanten atur saking kula. Hambuk bilih wonten atur kula ingkang kirang meranani dumateng penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu kula nyuwun diagunging sih samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.